ya proses korban. Bismillah. What is wrong? What is wrong? Iki dicungenge ben getihe iki. Eh, jengking. Jengking iki ben getihe ben iki. Ha. Wis iso mlayu. Iso mlayu lagi. Se iso iki. Se iso. Wis nek ra pedhot iso bebur lho. Wah, mengerikan. Kayak banget ora pedhot. Aku ora kuat getihe tenan. Wah, wes ngokok-ngokok ngene ya. Ono ora. Yo. Betakno era apa? Ono ora. Ora. Ora ngono. Lu ditutup bae.